gadah puasa wonten ing taun nika insyaallah saengga Allah Subhanahu wa taala ngeparengaken menapa ingkang panuwun kula lan panjenengan. Mugi kula lan panjenengan inggih punika nyuwun saged dipun panggihaken wonten ing bulan nggih punika siam taun ingkang badhe dateng. Mekaten ingkang saged kula aturaken dhateng panjenengan ing pilih kathah kekiraan ing samudayanipun mugi Gusti Allah tansah paring pangapunten dumateng kula lan panjenengan sedaya. Minangka panutup atur kula akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, sedaya sesepuh iki sepuh ulama, kiai asatid, sedaya saking ngajen saking insyaallah jadi sedaya perangkat desa iki sedaya jamaah khususipun saking mushola jadi alhamdulillah saged panggihan malih kanthi kawontenan sehat walafiat. Ucapan alhamdulillah senajan rada serak gitu. Binci alhamdulillah. Salat kita aturaken dumateng junjungan kita sedaya Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih ngapunten nggih kula nyawani sowan mriki nggih kula harus wonten siang sampun WA kami Pak Ibu Sri amin dadi sowan sekedap insyaallah mboten ngantos isa nggih sowan nggih pengin panggil jenengan kangen pengin kangen jenengan santen saya alhamdulillah. Niki menjelang bulan Ramadan pun mlebet nggih. Pun enten sing ngawiti siang. Sampun nggih sebagian sing ngawiti siang. Dinten iki wae nggih pun alhamdulillah. Sing penting kita syukuri wae nggih. Niki ujube wae kan kanthi syukur nggih. Kanthi syukur musane Allah Subhanahu wa taala saged pinanggihan malih kalih bulan Ramadan. Boten kabeh wong iso ketemu bulan Ramadan. Enek sing kurang rong dina Ramadan boten enten nggih. Kurang saulan boten enten. Nggih iki bejo-bejo tiyang iku nggih sing menangi bulan Ramadan. Tapi luwih bejo malih sing menangi bulan Ramadan tur saged pikantuk kathah-kathah ibadah lan barokah teng bulan Ramadan. Nek menangi tok iku sakjane pun apik. Tapi dereng jaminan. Nek menangi tok terus hanya berlalu lewat begitu saja nggih percuma. Nah, sing saged beruntung niku nggih ten lebete wulan Ramadan menangi tur saged ngibadah kanthi maksimal tenggene wulan Ramadan. Makanya ini wau malam pertama bagi sebagian iki wau diucapkan syukur. Nek sebagian para ulama lintu niku nggih selain syukur kados ngenten iki sedekahan ugi nglampahi sujud syukur nggih, ugi nglampahi sujud syukur. Saged dilampahi ba'da maghrib, ba'da salat sunah ba'diyah utawa mangke mboten napa-napa ba'da tarawih, ba'da witir utawa wekdal jenengan salat dalu niku nglampahi sujud syukur minangka matur nuwun teng ngarsane Gusti Allah saged pinanggihan kanthi wulan Ramadan.
wujude syukur niku kan macem-macem. Enek sing paling minimal ngucapno alhamdulillah. Mangke enten sing sujud syukur, enten sing kados iki wau mangke sedekah. Terus niki kula badhe nyampaikan beberapa hal iki terkait pembukaan atau terkait awal-awal Ramadan. Iki menurut kula penting kangge kita sedaya. Sing pertama, monggo kita wiwiti bulan Ramadan iki kanthi niat keikhlasan, kanthi dasar keimanan, kanthi dasar keikhlasan. Nggih boten namung seneng-seneng tok mergo akeh praine, mergo maringine bodho, mergo maringine THR, boten namung niku tok. Tapi memang senenge kita ten wulan Ramadan iki kita lampahi, kita dasari kanthi iman lan ikhlas. Mugi Kanjeng Nabi kan dawuhaken man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban. Sing dasare poso lan ibadah-ibadah lipune ten wulan Ramadan iku sing pikantuk ganjaran kersane Allah nggih kanthi dasar iman lan ikhlas. Ihtisaban niku ikhlas. Mung krana Allah Ta'ala, mboten krana napa-napa, mboten namung krana melu-melu mboten. Aku tak poso ben mlek aku gak isin karo kancane mboten, mboten mergo sapa-sapa, mboten mergo napa-napa, nggih namung mergo Allah Ta'ala. Itu sing pertama. Nomor kali iki awal-awal Ramadan monggo kita wiwiti kanthi taubat tengene Allah. Paling minimal niku ngucap istighfar, astagfirullahal azim. Nobati sedaya dosa-dosa kita. Pengrasane Allah, dosa cilik luwe-luwe dosa-dosa sing gedhe. Tur boten kesupen kita nggih nyuwun ngapunten sapadha-padha nggih. Kados niki tradisine musala al-mujahidin niki kula remen bar salat enten salaman niki kan padha ngapura. Nah, khususe malih nggih karo keluargane nggih, karo bojone, karo anake, karo bapak ibuke sing tasih wonten sing boten enten nggih. Mungkin kali nyekar ziarah napa kali ndongakno saking dalem niku njaluk sepura dhewe-dhewe. Dadi dosa ten Allah ya resik, dosa ten kene padha-padha menungso nggih resik. Dadi makin manjing wulan Ramadan niku diwiwiti kanthi resike manah sedaya resik. Makin enteng ngelampahi Ramadan nek resik. Tapi nek Ramadan tasik nggawa beban dosa, tasik buta beban napa dosa tenggene wong niku wabut ngelampahi Ramadan. Termasuk malih niki awal-awal Ramadan monggo sing tasik kemutan utawa tasik gadah utang monggo dan disahur. Ampun sampai gawa beban utang tenggene wulan Ramadan niku mergo nyebabne gendele wong sing diutangi mestine iso dienggo jagan blonjo kanggo buka sahur wayahe posoan dilalah diutang wong gurung dibalekni. Nah niku termasuk ganjile poso Ramadan niku ngoten. Nggih sing tasih gadah utang monggo tinggal di sahur. Nek boten di sahur yo disemayangi nggih. Nek boten saged disahur saiki Pak ra enek sing dienggo nyaur, disemayangi aja meneng ae. Ngono garakno batin. Lah yo liwat ngarepku kok yo meneng ae. Ra mengu ra opo. Apa wedi ditagih ta piye. Nah niku nggih dari sepura gede ya Mas ya durung iso balekno duwite, nek iso aku nyilih maneh ra apa-apa. Dadi matur mawon nggih,
ampun delik-delikan. Nomor 3, insyaallah niki sampun dilampahi nggih niku menjelang bulan Ramadan, menjelang berarti Ramadan niki resik-resik masjid musala. Sampun nggih. Kerja bakti niku lho nggih. Wa antunad dhafa wa antutayyaba. Diresiki tur diwangen-wangen. Kula suwun nyuwun sanget saestu khusus Ramadan mawon lah. Umpami biasane mboten enten wangen-wangen dikeki wangen-wangen. Iki kaya ane wangene wis entek ket mulai rong wulan wingi kaya ane biasa. Nggih digantosi nggih kerja wangi ngono Cek. Semangat nggih subuhane nggih semangat traweh nggih. Semangat nonton orang kaos kaki ae. Nggih. Utawa karpet-karpet ini disemprot kare pewangi-pewangi kan sujud wayem tenan. Ngesak sujud penguk ayo masyaallah. Buatin lho nggih. Wis aku meneh ra budal. Kula nyuwun mergo hadis niku tunadzafa wa antutayyaba. Diresiki nek diresiki kula yakin pun. Tapi tutayyaba niki kadang kirang maksimal. Nggih niki monggo diwangi-wangi. Termasuk dalamnya jenengan sing biasane dienggo salat sunah, dienggo salat duha, dienggo salat napa niku dalu nggih. Nek salat dalu kan badhe sahur niku lho. Nah, kali inget jangan utawa inget sayur kan ya ditinggal rong rakaat kan ya ora apa-apa. Niku diresiki diwangi-wangi. Dikobong ya dicilikno to Bu. Wis ora akal. Terus nomor sekawan niki kula catet ben boten kesupen. Wau sampun kula tulis teng ngene status kula. Sebagian pun ningali tapi mungkin di sebagian dari yang sing ningali makanya kalau sampai nomor sekawan gini ku donga badha asar. Wah sakjane rada telat iki tapi mboten napa-napa. Badha asar niku donga mergi badhe menjelang napa niku bulan Ramadan bulan poso. Nggih sing cekak nggih sing paling umum nggih Allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaihil nusyur. Niku pun umum niku. Umum sangat. Utawa sing Allahumma inni as'aluka min khairi hadhil lailah. Ya Allah kula nyuwun kesaenane dalu niki. Lan kula nyuwun kesaen wa khairi ma fiha lan kesaenane sedaya sing ten kene wulan Ramadan iki. Wa a'udzubika min syarri hadhil lailah. Kula nyuwun reksa saking eleke wong iki, mbuh ana eleke napa muga-muga mboten sampai kena kula. Wa syarri ma fiha. Wa a'udzubika minasyaiton wa syirki lan saterusé. Macamnya doa kan. Terus lajenge niki ndonga tanggal 1 malam Ramadan awal. Nek sing sampun nggih boten napa-napa niki dibaleni. Niki kula maos mangke jenengan wangsuli nggih. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ahillahu alaina bil yumni wal iman wassalamati wal islam. Rabbi wa rabbukallah. Iku setunggale sing nomor kalih enten malih. Allahumma salimni li Ramadan wa salim Ramadan ali wa salimhu minni mutaqabbalan. Iku nek saged diwaos saben dalu. Tapi nek umpami mboten saged nggih setunggal dalu mboten napa-napa. Nggih Jawa mboten napa-napa. Allahumma ya Allah jenengan slametaken kula ten kene wulan Ramadan.
Nyelametaken maksudé napa muga-muga kula slamet saged maksimal ngibadah ten wulan Ramadan. Mboten kena uzur, mboten kena sakit niku lho. Niku slamet saged nglampahi ibadah kanthi maksimal ten wulan Ramadan. Wa sallim Ramadan lan mugi-mugi Ramadan nggih slamet saking kula. Slamet kangge kula saged menangi wulan Ramadan. Wasalin humini mutaqabbala lan mugi-mugi kula slamet saking kemaksiatan-kemaksiatan ten ngene wulan Ramadan. Lan muga-muga Ramadan ibadah kita ten wulan Ramadan saged ditampi Allah. Karena bahaya tenang kok maksiat ten ngene wulan Ramadan. Maksiat ten jabone wulan Ramadan niku dosa. Tapi maksiate kok dilampahi ten wulan Ramadan tambah dosa neh, tambah double-double. Lajeng nomor 6 niku maos surat Al-Fatih. Surat apa? Al-Fatih juz 26. Jenengan padosi mangke inna fatahna laka fatham mubina. Niku lho nggih. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar. Niku boten kathah kok. Nek boten salah namung 29 ayat. Ayate namung 29. Nek ten Quran niku katahan Yasin, nggih, katahan Yasin saestu. Nek ten Quran niku namung 1 2 3 halaman. Namung 3 halaman. Nggih, juz 26 mangke dipadosi surat Al-Fatih. Al-Fatih. Inna fatahna laka fatham mubina. Niku nek saged diwaos ping 3 nek saged, nek boten saged setunggal mawon. Kapan wayahe dalu niki? Lek niki mangke boten saged nggih mangke badhe traweh utawa badhe salat dalu. Awal-awal diwaos ping 3. Fadilah napa kuwata sangat fadilah. Ulama iku enten sing nyebut sampai 8 utawa sampai sedoso. Tapi sing paling disebut ulama paling kathah niku fadilahe kalih. Gini ku dislametno Allah tenggene setahun niki. Ramadan niki sampai Ramadan benjing dislametno Allah. Tur nomor kali sing paling populer mungguhe ulama niku nggih diparingi jembare rizki. Nah niku fadilahe maos surat Al-Fatih ping 3 tenggene awal Ramadan niki mangkane kula sampeyan. Nomor 7 nggih niku adus sunnah. Adus sunnah kaya adus Jumat niku. Walaupun adus sunnah nggih diniati mboten namung adus biasa, diniati. Jumat niku lah kita sak badhe berangkat Jumatan kan dikengken atau disunahaken adus nggih. Kaya adus gede, adus keramas. Ten wulan Ramadan luwih disunahaken malih. Mergo dina Jumat biasa karo Ramadan niku tasih gedean Ramadan fadilah. Sehingga nek Jumat disunahno adus, Ramadan luwih disunahno meneh. Ngoten. Disunahno meneh. Mandine kapan? Bengi saben dalu. Badhe maghrib saged, badhe tarawih saged, sakderenge salat dalu biasane ibu-ibu saged. Sing penting dalu antara maghrib sampai sakderenge subuh. Nek pun subuh pun boten lho. Terus nomor 8 niki ugi penting malih. Nomor 8 niki niat poso Ramadan sakulan utuh. Jenengan duwe karep poso Ramadan niku iso menangi sakulan utuh utawa ana mokele. Ayo. Jenengan Ramadan niku mulai sakniki niku pengene iso full sakulan utuh utawa ana mokele. Ngertos mokel nggih? Utawa enten bolonge, jenengan pengene enten bolonge utawa full. Nah, ngoten kan. Nek dene benjing-benjing enten sakite mboten masalah. Wong pancen niku kersane Allah, takdire Allah. Tapi pengen kita kan nek iso saulan utuh. Nah, saulan utuh niku mestine kon napa niku perintah niku bendalu kudu niat. Nawaitu
sauma ghadin an adai fardi syahri ramadhani hadis sana fardhon lillahi ta'ala. Niku mestine saben dalu ngoten. Tapi kadang-kadang kita kelalaian. Soalnya ngapunten kula bolak-balik ngomongake niat nawaitu sholat berarti niku biasane dipimpin imam nek badhe sholat witir, nggih mboten? Lha kita mboten nderek tarawih, mboten nderek witir, 14 Pak, gak niat Pak. Lah lek gak niat ngibadah kok gak niat sah mboten? Mboten sah. Ngibadah kok gak niat mboten sah. Tiwas luwe ngelak sedina utuh tapi mboten sami koyo sholat jungkal takbiratul ihram sampai salam kok gak niat ya mboten sah. Nah makanya niki monggo kita niat saben dalu kados wau nggih nawaitu shauma ghadin. Tapi awal Ramadan iki kula wacaaken niat saulan utuh. Umpama enten 1 utawa 2 malam jenengan kesupen boten niat, boten masalah, tetep sah karena wis niat saulan utuh. Ngoten lho. Dadi dalu pertama niki sing siang pertama nggih sing niki pun si tarawih kedua pun boten saged. Sing badhe nglampahi siang pertama, sing badhe nglampahi siang Kamis pertama niku niki mangke diwaos, kula waos mangke diwangsuli. Niki kangge napa njagani nek enten sak wayah-wayah kita kelalen niat. Sehingga nek aku iki gak melok tarawih, gak melok witir, mergo lara weteng utawa kuwareken utawa keturun napa-napa badhe buka niku mboten masalah. Mumpun sah posoe mergo sampun niat tenggene awal Ramadan. Pun kula waos mangke diwangsuli. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu sauma jami'i syahri Ramadana hadhihi sanata taqlidan lil imami malikin fardhon lillahi ta'ala. Niat ingsun poso saulan utuh bulan Ramadan krana manut Imam Malik fardu krana Allah Ta'ala. Tapi setiap dalu jenengan tetep kudu niat nawaitu shauma ghadin biasane nggih. Tetep niku diwaos kaya biasane. Kok sak wanci-wanci kelalen, lho aku iki kok gak niat ya, wau dalu kok gak niat ya. Bahkan biasanya gak sahur. Niku mboten masalah, tetep poso mawon. Mergo niate wis ditambel tenggene awal Ramadan. Terus terakhir niki kita ugi niat mulai dalu niki kita maksimalkan ibadah kita, maksimalkan sholat kita. Punten sing dereng saged sholat 5 waktu kanthi jangkep tasih bolong-bolong. Mulai dalu niki wulan Ramadan kita niati nglampahi sholat fardu 5 waktu kanthi ajeg kanthi utuh. Nek saged kanthi berjamaah. Boten namung kuantitase mawon, jumlahe ibadah mawon sing ditambah, tapi ugi kualitase. Nggih, sing biasane pun kulino salat fardu monggo ditambahi salat sunah. Empun salat fardu pun salat sunah empun ditambahi sedekahe. Ditambahi maca Qur'ane, nggih. Ditambahi sholawate wiritane napa mawon Pak. Ibadahe pokoke kita niati dalu niki
aku maksimal ibadahku tenggene wulan Ramadan, mugi-mugi diparingi kekuatan kali Allah Ta'ala. Nonton nggih. Ngapunten ingkang kathah mugi enten manfaate, kula mboten saged nderekaken salat isya salat rawih mugi wonten jadwal ten kene ini kula badhe langsung pamit. Mohon ngapunten saderenge ugi niki ngawasi kadose libur riyen kados iki. Pripun? Nek jadwale ten napa niku Senin iki sing buka bersama iki Senin sampai Kamis pun enten. Nggih langsung. Nggih nek sing sonten petal raweh enten nggih. Insyaallah saged niki enten jadwale mboten imam mriki. Enten jadwale. Umpami kula pas wekdal kosong terus kula jujur mriki mboten masalah nggih. Mboten disi ngoten mboten aja. Nggih. Kalau soalnya derek pikantuk sing saking Masjid Al-Amal niku biasane sing napa An-Nur niku derek pikantuk. Kalau sementara iki Kemis sing kosong. Kemis tarawih niku. Tapi mangke kalau tak ningali napa jadwale teng masjid niku. Tidak mriki. Nggih ngoten mawon nggih. Nggih. Wekdal tarawih mangke nek tarawih insyaallah mboten dandan namung kaya kultum wonten mawon 7 menit kula 10 menit. Ngoten nggih. Ngapunten mungkin kadang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.